مرحبا جد الحسين مرحبا مرحبا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوا على النبي محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akrama man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa qurrati ayunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam al-qail Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yawmal qiyamah syafi'an li ashabihi wa ahlihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi at-tahirin ajma'in amma ba'd. Para kiai, para alim, para ibu nyai, sesepuh sepuh tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, sahabat pemerintah, bapak ibu, keluarga besar TPQ Sunan Pandanaran, wabil khusus Bapak Kepala Desa, 3 Kepala Desa beserta jajarannya Babinsa, Babin Kamtipmas, yang mulia berkenan rawuh Mbah Yai Abdul Khalik, yang mulia Sahibul Mahad, panjenenganipun Mbah Yai Sulaiman, Dewan Asatid, Asatidzah, wali santri sedaya kemawon ingkang kula hormati, muji kalih sholawat boten kula terjemahaken cekap damel basa Arab mawon. Niki hajat panjenengan kuwatah peresmian masjid, tasakuran wisuda LPPQ lajeng haul ke-20 Mbah Yai Abdul Rahman. Hajate papat sak jam setengahan berarti 6 jam. Jenengan kiatu sampean ning ngisor aku mundur. Niki kok anek sing seragam iki grup apa niki? Alah, sing seragam iki grup sholawat. Berarti sing gak seragam itu grup sholawat. Para hadirin wau diaturne kalih Mbah Yai Sulaiman, wonten sing sepuh-sepuh diwisuda nggih. Masyaallah wong tuwek iki lek sregep ngaji enten dawuh dindi nek wong sepuh kok sregep ngaji. Niku setiap ngaji oleh ganjarane 72 wong sing mati syahid. Mula panjenengan senajan sepuh sregep ngaji. Terus meneh ngaji Quran. Donya iki ora eneng sing ngampuni ngalani Quran, ora eneng. Ora eneng. Ora eneng. Ora eneng. Yo omongi mek mendeli. Fadlul Quran ala sairil kalam ka fadlir Rahman ala sairi khalqih. Mulyane Quran dibanding liyane Quran kuwi kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Ya ora sebanding to. Jadi mulyane Quran karo liyane Quran iki kaya mulyane Allah dibanding makhluke. Mergo Quran niku kalame Allah. Bulan sing paling mulya niku bulan apa, Bu? Bulan sing paling mulya bulan apa? Ramadan. Ramadan mulya iku ora mergo bulane, mergo Qur'ane. Mergo nang bulan Ramadan Allah nuruni Al-Qur'an. Akhire Ramadan kegawa mulyane Qur'an, Ramadan katut mulya. Jadi jenenge Ramadan iku keramat gandul. Jane sing mulya duduk Ramadane.
Cara Quran turun nang sasi Muharram, ya sing mulya ya Muharram. Cara Quran iki turun nang bulan Rabiul Awal, ya Rabiul Awal sing mulya. Krana Quran turun nang Ramadan, Ramadan dadi mulya. Kegawa mulyane kaya supire kiai kuwi lho. Lek supire kiai niku biasa. Lho kok dadi mulya mergo nyupiri kiai. Di kula iki lek ngaji niku tas teko ya ditakoni, "Pundi yai supire?" Terus tak jawab, "Kowe ngundang aku apa supirku?" Aku ya ngono. Lah nyapa supire digoleki mergo iki supire iki? Sopir kula niki wayahe mangan digoleki, mangan ya bareng kula, padahal mek sopir. Lah supire kiai ya. Sopir kula ki biasa mulih entuk berkat padha karo berkat kula. Padahal sopir, lah supire ora nembe ngaji teng Pacitan, sopir kula ki ya disangoni, padahal sopir, lah supire kegawa mulya mergo mulyane kiai. Mula kula wis hafal nek entuk berkat kok loro padha, adahe padha, bobote padha. Iki panitia cerdas, iki kon wehne supire. Ngono lho yo. Wong tahu kok mulai entuk berkat loro ki tak angkat ki padha, rupane ya padha. Abang ngono anunen ki tase. Akhirnya iki awakmu ki aku. Tekan jero omah kula longne bojo kula dibuka. Lho, Bah, kok mek sego tok? Ya Allah. Berarti ingkunge digo supire kae mau. La ilaha illallah. Akhirnya sesuk tak takoni, "Wingi berkatmu apa?" "Halah namung ingkung." Segone nggenku aku. Jadi Ramadan mulia ki mergo kegawa malam yang paling mulia itu malam Lailatul. Niku mulia ya mergo Quran. Bu, kertas kosong niku lek dicekel kudu wudu napa mboten? Sampeyan nek kertas kosong, sampeyan cekel kudu wudu napa mboten? Tapi lek kertas kosong sampeyan tulisi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin sampai waladhdallin. Sampai nek nyekel kertas ki malih kudu wudu. Lah nyapa? Mergo niku nek kalame Allah. Lho. Jadi Quran sing sampean waca bendina niku kertas, sampean nek nyekel kudu wudu. Lah nyapa? Kuwi kertas istimewa mergo enek kalame Gusti. Mula sampean ngidoni Quran iki enggak oleh, haram. Kadang enek to ibu-ibu deres Quran ra sadar ngidoni Quran. Lah kelek melet kek nek bukake terus melet ngene ya. Enek to? Ngene to. Kelek kertasnya teles kena itu sampean haram hukumnya. Duh, hati-hati, ini kertas istimewa. Lo tak takon. Wong salat ki ngadeg, ruko, lungguh, sujud. Baleni, ngadeg, ruko, sujud, lungguh. Ngadeg, ruko, lungguh, sujud ki sing paling utama ketika salat ki ngadeg, ruko, sujud, lungguh. Sing utama ketika sujud. Ketika sholat tuh sing paling utama ketika panjenengan berdiri. Lah nyapa? Mergo ketika berdiri jenengan maca sampeyan delok kitab-kitab. Jadi sholat ki sing paling utama pas ngadeg kuwi. Mboten pas sujud. Iya, ketika jenengan sujud niku jenengan lebih dekat kepada Allah. Tapi sing paling mulia niku ketika panjenengan berdiri. Karena ketika berdiri jenengan membaca Al-Qur'an. Masya Allah. Ora eneng mulya ngalahne mulyane Quran. Lho lek ngono omah sing paling istimewa ki omah sing sregep digawe ndres. Wis to apik kaya apa, tingkat kaya apa, wis to parkirane apa, tapi lek gak ndres Quran itu di hadapan Allah jauh lebih mulia daripada omah. Omah elek, gedek, ritek, sregep gendres Quran itu ning langit mencorong lebih mulia di hadapan Allah. Ngapunten timbang omahe apik tingkat tapi gak tahu gendres. Sing melas ki wis omahe elek, ra tahu gendres. Nenek ning ini.
Ramadan mulya merga Quran, Lailatul Qadar mulya merga Quran, kertas mulya ya merga Qur, salat ngadeg paling mulya merga Qur, omah sing paling mulya omah sing digawe ndres. Lho lek ngono banyu sing paling mulya niku banyu sing diwacakne ayat. Jenengan ki telaten lek ndres Quran, ngedhep banyu sak gelas. Mari untuk sak halaman disebule ning banyu diombe ngalap barokahe. Quran. Lah wong godhong salam kok kome kok ombene lho. Iya apa ora? Enek ta sing tukang ngombe godhong sere kuwi. Lho karo godhong sere percaya kok karo Quran malah ora per. Iki putrane sing angel diomongi, sing sregep diwacane Quran, diombeni bekas-bekase Quran. Ngono lho yo. Yo lek ngono wong belajar sing paling istimewa wong belajar berbahagialah emak-emak sing belajar ngaji Qur. Ngapunten aja sampe awake dhewe lek iso dadi wong Islam gak iso ndres Quran aja. Tidak ada kata terlambat untuk orang belajar. Sing sepuh-sepuh ayo sing durung iso ayo nglumpuk teng mriki. Teng mriki ben dibentuk TK, Taman Kawak-Kawak. Ayo mak-mak ngelumpuk matur teng Mbah Yai Sulaiman, kula pengen ngaji, ndak masalah. Yuh, mak-mak ngelumpuk ngaji bareng. Rafatkah ra etak kasrah diwaos jemblem. Memfatkah ma etak fatkah ta mem domah. Ayo. Bu, terus belajar Quran nggih. Kita jangan malu belajar Quran, tapi malulah ketika kita ndak bisa baca. Lho Quran ki paling istimewa. Lho lek ngono guru sing paling istimewa, guru sing mulang. Berbanggalah panjenengan duwe anak kok mulang TPQ, berbanggalah panjenengan duwe anak melakukan aktivitas mulang sing paling istimewa. Kadang wong Blitar Tulungagung dia anak mulang TPQ blas ndak bangga. Anakmu nyapa yu? Lah nyapa yo nganggur. Masa nyapa? Yo kadang-kadang mulang TPQ, kadang-kadang. Kok ora bangga lho sampean di anak mulang Quran, guru sing paling istimewa guru. Yo lho lek ngono anak sing istimewa, anak sing pinter maca, anak sing hebat, anak sing apal. Teng mriki enek majelis ngapalne Quran, anakmu titipno. Saya tidak bisa membayangkan kertas ki lho mulya mergo enek Qurane. Subhanallah, dah ni oleh anakmu apal Quran tak dudui. Dodone enek Qurane itu. Dodone enek Qurane. Sama nek di anak apal Quran, dodo nenek Qurani. Sampai nek delok, sampai nek nyekel dodone anakmu kudu wudu sik. Engko tenanan iki engko. Mula sampai enek dawuh Kanjeng Nabi, bocah ki lek apal Quran subhanallah oleh derajat kenabian, kaceke gak entuk wahyu. Anak sampean apal Quran, wong tuane katut disafaati nang akhirat. Besok akeh wong teng mriko kaget karo Allah dikai baju kebesaran dari surga, dikai jilbab ka swarga, dikai kopiah ka swarga. Akhire matur dateng malaikat, "Ya malaikah, napa sing dadekne kula punya baju kebesaran? Anakmu nang donya apal." Ngono lek ndek putra minimal ditawani, minimal menunjukkan kita cinta dateng Quran. Nduk le gak kepengen to awakmu ngapalne Quran. Ibu karo ayah pengen duwe anak apal Quran. Ngono lho yuk. Sampeyan iki mbahe barang, Le, gak kepengen to sampean ngapalne Quran. Mbahe pengen duwe putu apal Quran. Wis to, ngapalno Quran, engko mbahe sing ngragati. Ngono lho yuk. Anak kula ki lanang loro tak tawani, Le, abahmu ki pengen duwe anak apal Quran. Sampeyan gak kepengen to ngapalne Quran. Alhamdulillah anak kula jawab mboten. Lajeng sing kedua Le,
Mbok ngapalne Quran, ayahe iki ibuke karo bapake iki sok ning akhirat ben oleh syafaate Quran. Masih wis ra gelem. Sampeyan gak sir to ngapalne Quran. Akhirnya jawab, "Mboten." Akhirnya aku juwerit sak banteri, "Piye to ki?" Oh, ngaji Quran nggih. Lho tenan. Tenan Kanjeng Nabi dawuh iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah safi'an li ashabi. Bacalah Quran, sregep maca Quran. Quran kelak nang akhirat akan mensyafaati, akan menjadi penolongmu. Quran sing bendina jenengan waos, tusuk ning kono wujud makhluke Allah, Pak. Niku ngetut nih jenengan sampai ada kepastian jenengan itu masuk surga. Lu hebati Quran. Mula ketika malaikat mungkar nakir ajeng nakoni piyantun sing sregep deres Quran, niku ning cedheke tiyang niku ning alam barzah. Niku enek makhluk. Karo malaikat mungkar nakir kon ngalih ndak gelem. Ngalih moh. Ngalih moh. Sapa awakmu? Aku sing bendina dideresi. Ngalih ya moh. Lah piye iki? Aku gak bakal ngalih. Kejaba sampeyan malaikat mungkar nakir memastikan nek wong iki sing sregep deres aku ada kepastian masuk surga. Lah piye aku lek mesthekno aku dudu pangeran, ya matur nang Allah. Akhire malaikat mungkar nakir matur, "Gusti, enten piyantun ditunggoni Quran. Mboten purun ngalih, kejaba enten kepastian lek sing ditunggoni niku mlebu swarga." Akhire Allah dawuh, "Ya wis ngono. Barokah Quran, wong kuwi besok tak lebokne swarga. Amin ya rabbal." Sampai enek ulama namanya Imam Ahmad. Niku iso ngimpi petuk Allah. Ketika ketemu dengan Allah, Imam Ahmad matur, "Ya Rabbi bima taqarraba ilaikal mutaqarribun." Gusti, tiang-tiang niku kok cuwolak kali panjenengan napa ngamali? Qala Allah dawuh bikalami. Wong kuwi cedhek karo aku. Mergo sregep deres kalamku, sregep deres Qur. Imam Ahmad dalam mimpinya matur datang Allah, qala bifahmin au bi ghairi fahmin. Napa tiang-tiang niku celak kalih panjenengan mergo deres Quran, napa derese kedah ngertos maknane utawi mboten ngertos maknane? Allah dawuh, qala bifahmin au bi ghairi fahmin. Wis talah hambaku pokok sregep deres Quran, ngerti ora, ngerti artine, ora ngerti artine, panggah cedhek karo aku. Ayo perbanyak baca Qur'an. Lah maca Quran ki sing apik terus. Khairul a'mali ajwamuha, ngamal sing paling apik kuwi sing dilakoni terus, wa ing qalla senajan titik. Deres Quran senajan titik sing penting terus ajek istiqamah. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Tutup sesuk neh. Sesuk zalikal kitabul la raiba fi hudal lil muttaqin. Tutup sesuk neh. Kuwi luwih apik tinimbang sak dodokan 5 juz. Bareng ngoten 5 wulan ora mo. Sing pun saged maos Quran, ayo bar salat minimal lah bar salat. Ya lek gak iso-isone sedina suwengi ping pisan niku deres Qur. Wong lek sregep deres Quran iku dawuhe iku besok mudah menggapai husnul kha. Kanjeng Nabi dawuh kana kalamuhu mangkana fi akhiri kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sapa wongi ning akhire kalami kok ngonekne kalimah la ilaha illallah mlebu suwar. Ketoke penak. Nek wong kok mati kalimah terakhir la ilaha illallah mlebu swarga, ketoke penak ning angel. Lah awake dhewe lek pengin penak kalam lisan niki kudu sregep digawe deres Qur. Niki lek lisan sregep deres Quran. Ngapunten, malih dadi lunyu. Lunyu terhadap kalimah-kalimah thayyibah.
lek sregep dike zikir Quran niki lunyu ketika panjenengan sedo arep sedo dituntun putrane Bunda la ilaha illallah mboten kangelan mergo lisane sregep digawe deres pengen husnul khotimah istiqomah maca ayo sing sregep maca Quran Bu sing dereng saged maos Quran derek pengaosan mriki nggih sing durung iso kuwi lho. Woi, sing durung iso. Woi. Ora usah isih. Kula niku pernah Mbah Yai Sulaiman. Mucal Quran niku hampir 2 tahun. Niku ka omah kula teng Blitar sampai nuju lokasi sekitar 30 kilo. Itu seminggu 2 kali wonge mek 11. Wong 11 ora nyang kabeh, kadang sing ajek nyang 5. Itu hampir 2 tahun kula ulang mulai A, I, U, babimu, babiku. Sampai saged maos Quran. Masya Allah. Mungkin inilah keberkahan. Kula sakniki viral. Kula niku mantan guru Quran. Cuman metode kula niku metode Utsmani. Terus teng Blitar itu yang termasuk besar ada Torikoti, ada Utsmani. Kula niku biyen termasuk guru Quran tapi metode Utsmani. Ya mungkin inilah keberkahane. Mergo pamane sampean duwe anak pinter Quran. Saya tidak bisa membayangkan ya Allah. Qiraah sab'ah iso maca kabeh, masyaallah. Seneng nggih Bu duwe putra saged maca Quran. Iki mau anak-anak sampean pinter maca Quran iki sing kangelan mulang wong tuane apa gurune. Ya Allah, sampean gak kangelan blas yo. Iyalah. Ngono kuwi awakmu tahu nukokne kongguan guru-guru mriki. Blas ya Allah. Wafer. La ilaha illallah. Rumah kelapa. La ilaha illallah. Jadi anakmu pinter ngaji ki sing kangelan Mbah Yai Sulaiman. Blas ora tau nggo rumah kelapa. La ilaha illallah. GSPP-ne piro lho ngono kuwi? Pinten? 10.000. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Saiki titip pedah ning pasar 2.000. Aku tak takon pedahmu kok titip ning pasar sedina 2.000 sak wulan swidak. Kuwi pedahmu iso ngaji apa ora? Iso ngaji apa ora? Masya Allah. Ki anak sampean titip nire lho sak wulan 10. Ngono ki malih pinter ngaji. Piye lek dundakne swidak? Sapa muni pindah kemu? Sapa muni pindah kemu? Sapa muni pindah kemu? Lha mulang anak ki abot lho Bu. Lah anakku lagi biyen sing pertama iki teng TP ki Medina tukaran nek wis tukaran mulih terus nangis. Akhirnya kula jengkel sampeyan lho pendak ngaji mulih nangis. Sampeyan ngedu abahe karo guru TP ki. Wis mulai sesuk rasa ngaji karo abahe. Rasane TP ki. Ya napa bar salat subuh gak le babuk ngaji karo abahe. Tak ulang anak kula bar salat subuh belajar ngaji Quran. Kuat pirang tahun? Alhamdulillah, kuat seminggu. Ya Allah mulang anak ki abot. Gek guru TP ki ning dindira tenang mikirnya anak sampean ya Allah. Becek ngelungne amplop kon mak emoh. Mbak mam sik mboten selaknya apa to Mbak? Mulang OTP. Wih. Ning pasar tuku janganan susuk ora dijukuk. Mbak susuke kersane mengke tak mriki malih. Selaknya apa to Mbak? Mulang TP. Wih. Kaya ngono ki lho. Guru-guru TP ki ya Allah, nek numpak sepeda motor gak tau presne leng 3,5 setengah. Lah ngono kok nyempuloh iki lho. La ilaha illallah. Piye yo lek dundakne 70? Ngomong sing muni nggih anake ra ning kene. Piye yo? 70 piye? Ya Allah. Bu, kula niki nyapa to sampeyan aja 10 niku. Mergo as-sawab ki biqadri ta'ab. Ganjarane tergantung kangelane. Lah sampeyan ki sok lek ning akhirat anake slamet niku ngejak wong tua lorone. Wonten kitab tafsir Ibnu Katsir niku diceritakne anak ki lek mlebu swarga lingak-linguk. Ditakoni karo malaikat, "Nyapa lingak-linguk? Bapak Ibu teng pundi?" Lah nyapa wong tuane kok digoleki karo anake? Mergo wong tuane duwe kangelan.
duwe kangelan ngragati anake ning TPQ. Lah kula kuwatir lek mek 10 engko sampean ra dijak. Roh anake nang swarga, le ning ndi teng swarga, ibu melu le, melu mek 10 melu. Piye lek dundakne 75? Iki wali muridnya ning blok endi iki? Hei. Hei. Piye? 75. Lho, sing tak jak petung sing kudungane lek sing kumplukan kae penakan kae. Lho, lek kae mbok wongi Pak, sak wulan 100 piye? Oke, lak ngono. Tapi lek ra petung karo sing kudungan, kowe kok omah langsung digejroh kowe engko. Ameno oke ae teko iki. Kowe roh ora lek beras lah. Tapi lek wis iki beres 100 oke. Kono penak sing angel blok iki. Piye? 80 piye? Sampeyan iki jan masuk. Saiki lho Bu, sampeyan ning terminal ning toilet lho saiki wis 2000. Heh. Aku winginane nggo dhuwit 5000 ora nek susuke kon nguyuh neh. Lah lek sampean lunga lho sedina ning toilet ping 5 lho, berarti 10 to. Woi. Anak kula ni kalih. Sing kedua iki nate Bu, bar magrib iki deres Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tanpa terasa air mata ki menetes. Bojo kula tak takoni, "Dik, pira bulanane?" Itu sekitar 15 tahun yang lalu niku 15.000. 15 tahun kepungkur. 15 tahun kepungkur. Kula takoni 15.000. Mulai saiki bayaran setahun pisan. Lha enten apa? Aku karo sampean gak kangelan mulang ketika anak-anak awake dhewe deres Quran sing oleh ganjaran dhisik dhewe awake dhewe. Mergo Kanjeng Nabi dawuh amalul walid kebaikane anak kuwi dadi kebaikane wong tuwa lorone. Wis mulai saiki awal tahun bayaran pisan. Mergo mulang anak abot, ge awake dhewe gak kangelan mulang. Roh-roh bocah iki pinter maca Quran. Kuwi 15 tahun yang lalu, 15.000. 15.000. Piye lek dundakne 80? Wis mulai manut iki. Mula sampean delok Mbah Yai Sulaiman ki, mergo 10 delok awake lek kau. Mbah Yai Sulaiman ya Allah. Tak sawang mlaku koyo mlembung iki. Heh, nyemula. Anak kula niki mondok teng Malang. Suatu hari diomongi ustate, "Nyai iki bulanane dinia. 3, 50.000, 100.000, 150." Ustate muni ngene, "Lek bapakmu sugih milih sing sak wulan 150. Lek bapakmu sedeng milih 100. Lek bapakmu pancen mampune 50. Lek wong tuamu ndak mampu, ngomong tak matur Mbah Yai digratisi." Anak kula iki gak pamit bapake, lho kok mbunderi sing sak wulan 150. Tak terus kula Jumat nyendangi, lho kok disodori Bah niki diniah SPP niki. Lho. Lah sampean kok milih sing 150? Kok gak omong dhisik karo bapake kok utawa milih sing 50? Anu Bah, Mbah Yai dawuh. Le Kang santri, bapakmu ki lek ora iman karo ragatmu, Allah gak iman ngesoki rezeki kangge wong tuamu. Kowe lek pengen wong tuamu tambah sugih, tambah rezekine jembar, omong ana wong tuamu aja iman ngragati awakmu. Digondeli karo anak kula. Kula milih sing 150, kula kepengin abah niku sugih, subhanallah. Bar anak kula milih 150, ya Allah, kula iki tau setahun ganti mobil ping 3. Nak nyeket. Lah awakmu pangkat 10 hae, mula tumpakmu ya bit kreditan.
Iki batine ustad-ustad kene terus. Wong kepatian angel terus. Nih, jemakat jangan puluh ya. Teng Jawa Tengah itu ada kota kecil namanya Rembang. Kota Rembang niku terkenal seantero dunia. Mergo ning kota Rembang itu ada seorang ulama besar namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Niku terkenal, Pak, Abai Gusmus. Namanya Mbah Yai Bisri Mustafa. Kagungan kitab Bayi Kholek mungkin genate maos. Namanya Tafsir Ibris. Niku kiai-kiai Jawa ki seneng maca Tafsir Ibris. Sopo to Mbah Yai Bisri Mustafa kuwi? Tibakne putrane Pak Mustafa. Lho kok guyu. Lah ya bener to Bisri Mustafa berarti putrane Pak Mustafa niku tukang dokar tukang dokar tapi yang bercita-cita mulia, pengen duwe anak solih-solihah. Akhirnya anak lanang jenenge Muhammad Bisri niku diterni nang pondok. Mbok dipasrahne kiyaine, Pak Mustafa tukang dokar niku matur, Mbah Yai, niki anak kula namine Muhammad Bisri. Kula titipaken teng panjenengan, jenengan kula wentah. Kula kepengin anak kula alim alamah kados panjenengan. Kula kepengin anak kula min ahlil ilmi wa ahlil khair. Jenengan wulang, Mbah Yai. Oh nggih Pak Mustafa, pangestune jenengan teng dalem jenengan dongakne, mengki kula tak mucal teng mriki. Nggih Mbah Yai, nggih. Anu Mbah Yai saderenge kula wangsul, kula perlu matur teng panjenengan. Selama anak kula mondok teng mriki, Mbah Yai, kula janji hasil dokar kula bagi kalih. Sing sepalih kula sukane bojo kula damel biaya kula sak keluarga, sing sepalih kula sukane panjenengan minangka matur nuwun kula dhateng panjenengan gelem mulang anak kula. Subhanallah. Akhirnya Pak Mustafa pedak dina Jumat ngendangi putrane nang pondok plus ngeterni hasil setoran dokar. Yai kula setunggal minggu angsal 600. Sing 300 pun kula sukane bojo kula damel biaya kula sak keluarga termasuk damel biaya tole dateng pondok. Sing 300 niki Mbah Yai minangka matur nuwun kula dateng panjenengan purun mulang anak kula. Gara-gara enek wong tuwek gak eman karo ragate anak, subhanallah, muncul anak istimewa, muncul anak solih, alim alamah, jenenge Mbah Yai Muhammad Bisri Mustafa, itu lahir dari orang tua sing gak eman karo ragate anak. Kene enek wong panen tebu sing separuh dikekne Mbah Yai Sulaiman. Sapa muni menyuk men kuwi sapa iki? Sepakat ya saulan 100. Kula tak matur Bu, gak usah tersinggung nggih. Teng Jakarta, wong Jakarta niku lek lebaran bodho mudik. Wong Tulungagung, wong Blitar, wong Kediri, wong Trenggalek, wong Nganjuk. Niku lek merantau ning Jakarta, lek bodho mudik. Lah sing duwe kewan niku gak digawa mudik kewane. Tapi dititipne ning penitipan kewan ning Jakarta ki enek wong usaha rumah penitipan hewan. Jadi sing duwe manuk, duwe pitik, duwe kura, duwe kucing, duwe kirek, kuwi kirike dititipne ning rumah penitipan kirek ning Jakarta. Pira saulan, pira sedina sewengi? 70.000 saulan 2.100.000 kuwi titip kirek. Kuwi titip saulan 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak saulan 10, tibakne jek larangan. Iki enek sing batin, wong kaya ngono kok diundang iki. Wong nyatane 10 ya ora ning gegere kok. Kirek. Titip kirek. Saulan 2.100.000 kuwi titip. Ning kene titip anak nyaulan 10. Ya Allah tibakne jek larangan. Golek bojomu takon sing ngajeng ning Mbah Yai Sulaiman sapa Bu Pak Lukman apa judule? Heh.
Lho tenan lho. Wis ngene ae Bu, ngene ae. Engko lek Mbah Yai Sulaiman duwe keputusan, ngapunten, diundakne gedene 20 sampai 20 jenengan trima wali murid nggih. Yai mundak 20. Mbah Yai Sulaiman 20. Tahun ngarep lek pengen diundakne ngundang aku neh Yai. Kok dene Mbah Yai Sulaiman karo kanca-kanca guru duwe keputusan lain, kula ya gak iso meksa. Mbah Yai Sulaiman mara dawuh ngeten wali murid, nika nanggapi napa sing disampaikne Pak Yai Lukman, kok badhe diundakne selawe, kula kalih kanca-kanca kok mboten sekeca. Niki sing 10 diputusne didukne kantun gangsal ewu. Alhamdulillah. Pret. Yang terakhir, kabeh pengen duwe anak solih-solihah nggih. Niki ngapunten sing kathah Bu, kalender kula niku kok gak sadar lho tibakne kula niki jadwale teng Kediri nggih. Kula yo mboten paham lek mboten Mbah Yai Sulaiman. Mbah Yai Sulaiman dikirimi kancane enten gambar kula niki dalu niki ngaji teng Kediri. Terus tenggen kula yo kaget, subhanallah. Iya ya. Kula niki mendak malam Ahad napa niki? Pagi nggih. Apon nggih. Pendak Ahad pon niku kula kedah ngaos istighosah dateng Kediri. Ya Allah niki pun ditelepon kalih Kyai kula wis teko ndi? Ya Allah ngapunten tasik teng Tulungagung. Piyoh aku. Jadi niki mangke kula mboten kathah-kathah yo. Nggih teng niki mangke teng Kediri. Sok ngundang neh, sip. Terus kula mangke dalu teng Kediri, mbinjing-injing teng Masjid Agung Kediri, lajeng jam 09.00 IPHI dateng Kediri. Terus bayangno pira amplope iki. Kabeh wong pengen di anak solih-solihah nggih. Lek pengen di anak apik standar pesen kula siji dijenengne sing apik. Kanjeng Nabi iki dijenenge Muhammad. Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji, sing jenenge mbae. Ketika Rasulullah lahir, abahe pun sedo. Wong Quraisy takon, kok jenengan jenenge Muhammad tekung? Mbae Kanjeng Nabi dawuh ayyuhmada fis samai wal ard. Aku kepengin putuku selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Muhammad itu artinya orang yang selalu dipuji. Akhirnya barokah nama Rasulullah menjadi sosok istimewa, selalu dipuji di langit, selalu dipuji di bumi. Maknane memberi pelajaran teng kula karo panjenengan, tulung lek duwe anak jenengno sing dengan nama itu sampean punya harapan kaya Kanjeng Nabi dijenenge Muhammad. Ngono lho. Padha karo sampean dodol bakso lho yuk kok jenenge Bakso Baro. Harapane lek dodol bakso ben ngono lho. Wani yang dodol bakso kok jenenge bakso jeleput. Ora wani to. Toko jamu mugi jodoh. Saya nggih. Jajal sampean buka jamu toko jamu mugi nemen. Ya ora payu to. Apotek sumber waras sae. Jajal sampean nggih apotek. Apotek sumber penyakit. Ya ora payu wedi. Mula teng Malang enten rumah sakit namanya Rumah Sakit Ben Mari. Harapane muga-muga sing mertamba ning rumah sakit niku mari. Apa sampean ning kene nggih rumah sakit kok jenenge Rumah Sakit Ben Mati. Lah jenenge anak ngoten niku. Apa kudu bahasa Arab? Sae. Kaya Mbah Yai Abdul Khalik sae, Abdul Rahman sae bahasa Arab. Maknane hamba Allah yang bersifatan rahmat. Rahman, Abdul Rahim, monggo. Jenenge Muhammad, Mahmud, Hamid, Khumet, monggo. Solih, solihah, aslah, maslah, monggo. Sing penting maknane apik. Arab oleh elek yo elek. Anakmu sapa yo jenenge Tony, komplite Syaitoni. Maknane setan, pendak dhek teko kancane mlayu, setan teko, setan teko. Anakmu sapa yu jenenge Matyadi. Puh, bahasa apa yu Arab? Artine mbuh. Didelok ning kamus mat ki artine dawa, yadi kuwi tangan. Maknane ngentitan. Anakmu kok enek jenenge Ziro, Ziro ke sapa yu binti Hunai Ziro. Bahasa apa yu Arab aku wong santri. Artine mbuh.
Didelok ning kamus binti ki artine anak wedok, khunai zero ki maknane celeng cilik. Anak wedoke celeng. Wis lek ra iso bahasa Arab Jawa ae, sing penting maknane apik. Anakmu pira yu 4, lanang apa wedok lanang kabeh. Sapa yu jenenge mbarepe slamet, nomor 2 untung, nomor 3 trima ragile bejo. Slamet untung trima. Aja jenenge anak berdasarkan sejarah. Krana nalikane meteng ibuke karo jajan saweneng, anake lahir lanang dijenengne Jansen, artine karo jajan. Yo, bapake supir, tukang kirim mendok nang Jakarta. Ditinggal kirim mendok, lah kok sing wedok babaran. Akhirnya ditelepon, ya aku babaran, anake lanang karo Bu Bidan kondang jenengne. Wis to jenengno, Dik. Ora ya, sampean bapake kok arep digekne akte kelahiran wis to jenengno, bapake supir kirim mendok nang Jakarta. Blitar kan daerah ndok. Lah dijenengne sapa, Dik? Manut ya. Krana anake lanang akhirnya jenengno Randy ae lho. Artine apa ya? Lerene ngendi-endi. Mergo bapake kan ruwet to ngene iki. Krana laire ki ning ngarep TV, ibuke niki lho bobot tuwek delok TV. Lah kok anake lahir ning ngarep TV, atik wedok, akhire dijenengne Novi, artine nonton. Ngapunten Mbak Novi. Wonge teko apa ya? Mbak Novi teko. Ki Novi mesti batin cangkemmu. Dadi lek pengen duwe anak apik, siji dijenengne apik. Kula karo bapak kula dijenengne Luqman ben kaya Luqman fil Quran. Mbah Yai Sulaiman jenenge Sulaiman ben kaya Nabi Sulaiman. Sugih, raja, ahli ibadah. Jadi lek duwe anak kuwi dijenengne sing dengan nama itu punya harapan baik. Nomor 2 lek pengen duwe anak apik wis pas sampean titip nang pondok pesantren Pandanara. Teng mriki di sekolah niki. May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Anak ki lek pengen apik kudu ngaji. Kudu diulang ilmu sing apik. Anak ki lek pengen wedi karo dosa, wedi karo Allah kudu duwe ilmu, kudu ngaji. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek wong-wong sing duwe ilmu. Mula jeneng Nabi wonten hadis itu dawuh halaka ummati ala syai'ain. Umatku rusak, bocah ki rusak, anak ki rusak. Penyebab yang pertama tarkul ilmi, mergo gak gelem mula putrane kon ngaji. Wis bener sampean titipne Mbah Yai Sulaiman bener. Malah kula pesen lek saged dipondokne. Anak ki tenan lek pengen dadi soleh-solehah hari ini, pendidikan agama ngapunten yang paling ideal ngapunten tetep ning pesantren. Anak ki lek ning pondok minimal oleh 3 siji salate terjaga. Wis. Anak sampean titip nih Mbah Yai Sulaiman, sampean ora usah ngoprak-ngoprak salate. Salate ben dioprak-oprak kiai. Sampeyan ning kantor tenang, nang sawah tenang, nang pasar tenang, lek perlu bapak ibuke nang luar negeri tenang, mergo anake ning pon. Nomor 2 anak ki lek ning pondok untunge apa? Kluyurane terkendali. Sampeyan duwe anak ora kok pondok nih, kok cekeli iki. Kok cekeli motor, kok cekeli iki, tektung. Iki lho. HP. HP iki lek kangge bocah sing akidahe rong rasa, ngerusak. Tapi jane HP iki sering tak aturne apik. Aku lek nek kiai muni HP iki setan gepeng ra cocok. Mergo HP iki apik jane. Lho saiki lho ning kepatian enek wong mati apa kaya biyen, mlayu rono, mlayu rono, mlayu rono. Saiki sing mlayu sampeyan ora petuk dulure 10 tahun, 50 tahun iso nyambung neh lewat. Sampeyan duwe anak nang luar negeri, saiki pengen roh kabare anak sampeyan iso nyapa le maem Bu iki lho. Kaya ngene kok elek iki. Sampeyan saiki lek arep gawe jajan ora usah tuku buku resep iki lho. Ya apa ora? Kok ketik nang Google bagaimana cara mengolah ketela pohon. Celek nomor 1 muncul, jemblem. Getuk HP. Ya kula niki sakniki ngaji kok pundi-pundi. Ora moroh kula njenengan benteng Palembang. Saking Palembang bablas dateng Lampung. HP. Lho nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten? Kula Pak Yai Sulaiman. Pundi Tulungagung.
Badhe napa Yai ngundang ngaji saged? Saged. Sowan apa mboten? Ra usah, sowan malah gekne teh. Paling awakmu ya ora nggo gula akhire. Bisa teko kene iki ya HP lho yuk karo Mbah Yai Sulaiman di Sherlock. Lho, HP kok ngene. HP kita omongi apal Quran Pak HP ini. HP ki apal Quran Mas. Saiki kok ketik kutiba alaikumusiyam diterus nih karo HP. Saartine, saasbabun nuzule. Mulai kadang heran karo HP. Dadi HP ki apal Quran Pak. Wis to saiki sampean nulis apa pula diterus nih karo HP. Apal ribuan mungkin jutaan hadis sampean ngetik tolabul ilmi fardhah diterus nih. Kula niki sakniki nek hadis sepotong ora sang goleki kitab hadis, HP iki iso terus nih. Masya Allah, HP ki hebat. Yo. Iki lho. Kayak ngene kok setan gepeng iki lho. Lho sampean saiki ndek masalah agama ki arep takon Mbah Yai Sulaiman. Golek ora petuk-petuk, takono HP. Bagaimana hukum akikah anak laki dengan kambing satu? Celek muncul. Bagaimana tata cara ibadah haji, bagaimana rukunnya haji, bagaimana rukunnya umroh. Ketemu yuk. Wih, pointer cah iki. Gila. Iki karo anak kula iki diisi kamus bahasa Arab. Di kula niki biyen nek ngaji ning pondok maca kitab kosong, ngambil kamus Al Munawir. Saiki HP iki ketemu wis mufradat kata apa dalam bahasa Arab langsung dijawab karo HP. Ning HP dijak apik kenek, sayang dijak elek ya. Anak-anak panjenengan akidah rung rusak kok cekeli HP iso bahaya. Lha mergo HP iki diketik ya muncul kuwi. Kok tulis ya Iki kok ketik ye. Mula anakmu pondokno, sampean titipne Mbah Yai Khalik monggo, Mbah Yai Sulaiman monggo. Anak sampean kelek ning pondok akidahe ditata. Golek mulih kok pondok. Insyaallah lek kok tukokne HP iso milah iso milih. Anak kula niki kalih kaya sering ganti HP. Njaluk HP model apa ngapunten kula tumbasne. Njaluk sing jenenge tab, njaluk sing tukokne apa kula tumbasne. Alhamdulillah didingkik karo ibuke, dinceng karo ibuke, mboten nate norno. Isine iki mek kitab-kitab tok. HP. Mula anakmu kudu nomor 3 anak ki lek mondok untunge apa ki sing penting oleh barokah dongane kiai yo. Ning alam donya ki hari ini sing hebat niku namung kalih wong tuane dhewe-dhewe karo ulama. Mula sing donga paling mandi kangge anak ki siji wong tua dhewe-dhewe, wong tuane dhewe-dhewe. Sering dongakne anak Bu, donga sampean ki terutama ibuke, mergo ibu ki duwe 3 derajat lebih tinggi daripada bapak. Lek mandine donga, panggah cek mandi ibuke. Mergo ibuke duwe kelebihan 3 dibanding bapake. Siji, ibuke meteng, bapake ndak iso. Ibuke nglahirne, bapake gak iso nglah. Nomor 3, ibuke ngemiki, bapake gak iso. Sapa muni njaluk mie? Mula Kanjeng Nabi ketika ditanya sinten sing kedah kula bekteni ibumu. Lajeng sinten ibumu? Lajeng sinten ibumu? Lajeng sinten lagi bapakmu 3 banding 1. Hamil, melahirkan, menyusui gitu. Sama lek donga mandi, mula perbanyak mendoakan wis lek bapak ibu ndongakne. Terus kok deleh pondok sik ditambahi karo dongane kiai. Subhanallah. Sampeyan rasa kaget. Lek ning Tulungagung enek bocah biyen mondok ra tenanan. Basa ning desa masyaallah. Jadi tokoh agama, ekonomine mapan, ora iso berjuang agama tapi bisa berjuang materi. Nyapa ada barokah doa kiai. Kula niki estubu membayangkan Bayi Khalik, kula kitab sitok ora duwe kebek gak duwe kula. Kula riyen mondok teng Jampes Kediri. Kula kadang mikir kok Allah paring kaya ngene iki, tak yakini iki mergo enek barokah dongane guru-guru kula, enek barokah dongane kiai. Anak-anak kita ki lek pengen didongakne kiai ya kudu mula ayo siji dijenenge sing apik, 2 tulung dipondokne. Pak Lukman anak kula mboten purun mondok, ya aja kok peksa. Anak ki lek dipeksa malah ora dadi. Lek anak sampean gak mondok ora masalah le, sampean arep sekolah ning SMP 1, 2 Tulungagung
oleh tapi sitok. Sampean bengi kudu ngaji ngene Mbah Yai Sulaiman. Sampean ra mondok ra apa-apa, tapi sampean kudu tetep nang diniyah. Jadi anak-anak panjenengan jangan jauhkan dengan ulama setempat. Nomor 3. Lek pengen ndek anak apik ki sing rada abot, dicontoni sing apik. Anak ora usah dikongkon salat, pokok ibuke salat, insyaallah anake ya. Anak-anak yang tidak salat itu karena orang tuanya tidak salat. Sampeyan eling-eling Pak, anak sampeyan iki lek ora mondok 24 jam ning omah. Sing 7 jam digawe turu, sing 17 jam ndelok bapak ibuke. Wis bapake ora tau jamaah, ora tau deres Quran, bendina dolanan lungguh istiqomah ning ngarep ti. Apa yang kita banggakan nang anak. Mulai ibadah dirusani, ojo sampai gak sholat. Kula teliti anak-anak yang tidak sholat, ki mergo wong tuane gak sholat, terutama ibuke, ojo sampai. Jenengan kira ora sholat, kuatir anake ya ora sholat. Mergo anake gampang melu ibuke apa bapake. Kuwi lho, delok anak melu ibuke. Kayak bapake ki apa enek sitok sing mangku anake ki. Sampeyan iki lek sholat ngene, madhep ngene, anakmu kelak mero-mero melu sholat. Lho pancen gampang niru ibuke kok. Kon ngalih ya moh, ngalih. Kok lek gendane Pak, moh. Ibu sholat ya, aku ya sholat. Allahu Akbar, anakmu lek melu wabah. Sampeyan maca Fatihah anakmu ya mbab. Oh, sholat nggih. Anak rasa kon nutup aurat, pokok bapak ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Anak-anak sing nyembah anakne aurat ing ngapunten pancen bedina nyawang bapak ibuke ora tau nutup aurat. Sakniki iki malah prihatin. Anake diterenang TPK kudungan, ibuke ngeterne ndak kudungan, ya Allah. Malah rambutnya dirembonding, disemir. Gawe kaos ketat, celana ketat. Celanane model SMS silite metu sithik. Anak sing SMA silite metu akeh. Kadang SMK silite metu kabeh. Wah anake dideleh ngarep lungguh sekupi. Ibuke rambutnya disemir dirembonding, kaose ketat, celanane ketat. Lek lungguh rodok ndegek akhire celanane mudhun, kaose munggah. Akhire katoke ketok enek tulisane RP 2000. Mbah Yai Sulaiman lek iso teng kono sebelah kono dikai tulisan kawasan masuk wali murid menghantarkan anak harus nutup. Enek sing ngeteni anake gak nutup aurat. Wonge ya teko. Tipit-tipit ora wonge. Langsung tipit-tipit dideleh. Terus mentelengi aku niku kaget. Wonge tipit-tipit apa ora? Oh, auratnya ditutup nggih. Lho wong rumah tangga ki tukaran wajar. Tolong lek tukaran jangan di depan. Anakmu ki ben bangga bapak karo ibu ora tau tukaran. Lha kadang bapak iki yo ora irip-irip ngelokne sing wedok ning ngarepe anak. Kowe iki bojo pekok, Dik. Ibuke yo muntap, kowe iki yo pekok lho ya. Anake krungu langsung muni ngene, wong loro padha pekoke. Lha tenang. Oh. Sampeyan iki lek marep melu kegiatan apa ae melu wae. Tapi sadurunge melu tulung menengo 5 menit aku lek melu ngono kae disawang anak pantes apa ora. Lek sampeyan yakin ora pantes aja melu, mesakne anak. Sok ngarep Agustus lek enek karnaval joget aja melu. Disawang anak ora. Lho kok malah ibuke iki ho. Iya ora? Wonge teko. Wonge nggih seragam. Lungguhe ngarep. Nggih kacamata apa ora? Lha terus sing kok contokne anak ki lho apa? Kuwi ibuke karo nggih kaos ketat dulan. Iku ning Blitar iki enek ibuke melu karnaval. Anake ngetut mburi karo muni ibu pekok. Sekarang banyak orang tua egois wis ndak mikirne anake, sing penting seneng. Jangan. Madrasah awal, pendidikan awal anak-anak kula karo panjenengan itu di rumah.
Piye? Lho mben nenek karnaval minyak apa ya? Minyak apa ya? Minyak. Panggah minyak. Minyak. Minyak apa ya ke? Minyak. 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 Maki dipekok-pekok ni anaknya ndak apa-apa. Sapa to sembenging melu senam? Lek melu senam melu wong senam ki olahraga. Wong olahraga itu perintah tapi tulung milih tempat sing tertutup lah. Sing disawang anak pan. Lu senam kok ning pinggir dalan. Lek golek tempat senang sing tertutup, pakaiane ditutup rapi, nutup aurat, monggo. Istri kula ki pamit melu kok karnaval. Kualat. Tas ngokne wong ipet-ipet iki lho. Terus kualat. Lah sing ipet-ipet kaget. Lha bojo kula ki melu senam melu wae ning di teng jero gudang wedok tok nggih nutup aurat nggih. Wis melu senam nang pinggir dalan, nang prapatan la ilaha illallah. Kaose ketat, celonane ketat, anake roh, Bu, kodhokmu ketok iki. Kodhokmu mringis iki. Akhire pendak ibu budal, Bu, hodokmu mringis lho, hodokmu. Yo. Ayo lek nglakoni apa-apa, sawang dhisik, mikira dhisik pantes apa ora disawang. Lho nggih, sampeyan aja pisan-pisan ngongkon anak adus lek sampeyan dereng siram, gak dadi. Le siram, ibu rong siram, otak tuwa apa genten kowe engko. Mula nyapa to bocah biyen iki sing diwedeni wong tuwane. Mergo wong tuwa biyen iki kenek dicun. Masa kecil kula karo panjenengan, orang yang paling ditakuti adalah bapaknya. Jadi bocah nakal biyen, ayo nakal. Tak omongni bapakmu. Wedi. Mergo bapake gak nakal. Lho, gelut. Ayo terusno. Tak omongni bapakmu kapok wedi. Mergo bapake gak tau gelut. Ayo siram. Ladang siram, tak omongni bapakmu wedi. Kalimat tak omongni bapakmu ki digdaya. Mergo bapak biyen itu disegani anak. Lho nggih. Ayo nelanggar. Udah, langgar tak omongni. Mergo bapak iki sregep ning langgar. Sregep ndres Quran. Bapak ibu ndres Quran. Nyolong jambu, mudun. Ora mudun tak omongni bapakmu. Mudun. Wedi. Mergo bapake gak tau nyolong jambu. Lah bapak zaman saiki ruwet lho nyolong jambu. Mudun, ora mudun tak omongni bapakmu. Lho kok malah muni omongno. Lah kuwi to bapakne ndur nggo kresek kuwi. Ya apa ora? Mula. Lho lek ngono lek anak sampean bojo kula ki tak omongi, Dik, lek anakmu kok keloni ora dadi salih-salihah. Lah nyapa? Lah kowe karo aku ora kena dicontoh. Lah terus pripun iki? Teri nang pondoke, bolak-balik nang pondok. Wis di pondokne ae, engko ben niru ulama, ben niru kiai. Alhamdulillah, anak loro kula pondokne begitu mondok, Masya Allah, mahabbah cinta datang ulama niku muncul. Anak-anak panjenengan kok wis mulai seneng karo ulama, seneng karo Nahdlatul Ulama. Insya Allah lahir anak solih-solihah. Karena apa? Pewaris Nabi itu ulama. Karena apa? Ulama itu lulah yang membawa ilmu. Lek anak-anak panjenengan cinta ulama, berarti cinta Kanjeng Nabi, cinta ilmu. Mula ayo mula lek pengen di anak apik, siji dijenengi sing apik, loro ayo di pondok. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturni ya Allah. Jane cek duwa cek kuweh. Cek sing mburi ki apik sing mburi karo sing arep. Lah tapi wis kula arep ning Kediri iki piye diterusne titik ae. Wis bengi lho. Aku tak ning Kediri perjalanane sak jam punjul. Kula mengki budal jam 10 mriko jam 11. Masya Allah wis bengi. Ki jane apik. Apa ngene ae sok ben ngundang neh ngene ya. Aku ora ngomong ning masjid. Seberapa pentingnya sholat jamaah. Wah, jantenan lek iso urip aja gak sholat jamaah. Wah, apik ya. Tapi aku selak ngaji ning Kediri. Sepakat nggih sok ben ngundang neh nggih. Pun sing terakhir kula baleni malih, sepakat nggih.
Sing selawe mau lho sepakat nggih. Pun niki ingkang saged kula aturne Mbah Sulaiman kula tak terus wangsul ngapunten ingkang kathah Bu nggih. Mugi-mugi barokah sedayane. Mugi putra-putri kula karo panjenengan solih-solihah. Muga-muga awake dhewe besok ndang muga-muga ndang iso tindak Mekah Madinah nggih. Muga-muga kabeh lek sida pinaringan husnul khotimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kasih wonten rangkaian acara-acara malih pun kondur rumiyin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.